Selamat siang bolo, wah iki siang-siang iki bolo. Lah piye meneh. Isuk ra isone siang. Siang ini kita akan mencoba ring of clear berapa kilo ya. Tapi ora kabeh ngering, soalnya iki kita ambil separuh sih. Nek ngering kabeh engko kadoan sedina ra nuntut wong timi-timi ya toh. Yo iki. Oke. Simak keseruan kita. Kopine wis do abang apa durung ya toh. Tapi ngene wong-wong kuwi Nilai ngono. nilai ngono wong. Wong kita itu cuma tim penggembira bolo. Iki lho kopine. Kita ya sudah mulai panen. Kilometer pertama. Bar cor-coran terus makadam bolo. Hah. Wis cair. Keringetnya wis cair. Tapi amane kan kanan kiri vegetasi lebat. Ora panas. Kopi bolo. Wah. Swagger. Alhamdulillah sampai pos loro. Pos loro, oh iki review jalur pernah tak ulas bolone videoku sing sadurung-durunge. Videone wis akeh. Iki ora review jalur. Geradagan tok. Kita lanjut. Saka pos loro langsung kita lanjut tembus ke Gubuk Kendal sik bolo. Bar Gubuk Kendal engko belok ke kiri puncak clear 1. Kita mulai kopiok mulai geradakan. Rapet full kopi. Ah, telamanya kabut. Iki dirutane ngendi? Munggarene. Telamane ya. Puncak 1. Kabut. Tapi kabut tipis. Puncak 2 Gunung Kelir. Sing mbiyen kene iki ana wisatane bolo. Sing ana omah-omahane. Saiki yo ono wisata. Saiki ya ana. Iki tanganku ireng kabeh. Cah kok belasaan senengane. Duh ya toh, ana trailer munggah kene barang iki. Waduh geradakan on. Orang-orang menamai walang kabut. Kok walang kabut blodrok. Mbah, ngopo kok disenengi blodrok? Saya juga orang ngerti. Nah, saka kene Saucing ketok bolo. Bukit kae ta? Heeh. Bukit kae jenenge Bukit Saucing. Ngopo diarani Saucing? Saucing kuwi asline dari bahasa Cina.
Mergo pernah ditemukan bekas bangunan karo artefak-artefak saka peninggalan Jepang. Ini kok malah diarani Cina. Ya kuwi aneh. Sampai saiki pun diarani Gili Cina. Nek warga lokal nyebutnya Shocing. Belasaan. Dalane ilang bolo. Anjay. Wih, iki nyangkrang iki. Jangkrik dalane ilang. Terus. Asik. Telomoyo iku belo. Kayak Gunung Kendil. Saya buri mbuh kayak apa? Halo. Drinking with view. Istirahat cukup lama. Ning ndi ki mau jenenge ya? Lali aku. Pokoknya ndhuwure Selo Projo bolo. Sekarang kita melanjutkan perjalanan ke Shocing. Oh. Alas Selo Projo. Wakeh banget sing longsor. Andong. Ku desa Selo Projo. Berarti air terjun ini di balik iki bukit. Sing kono butuh ngrancah. Bablas Citrasono. Burung gemak. Oh. Saiki Padang. Kita sampai di perapatan Shocing. Dulu Miss Astila itu lewat kene bolo. Sing 30 itu saka kono. Selawis kok kene. Jalur rene. 30 karo 20. Ketemune ning kene. Kilometer ke-7. Wah dah. Jangkrik keplesek-plesek bolo. Wis mulai ngap. Lagi ke-7.
Elevasinya piro, Mat? Hah? Entuk piro? Nemu longsor yang kesekian kalinya. Berarti pas musim deres-deres kae bolo longsor. Nah. Kopi luwak asli bolo. Tapi luwake ning kene. Bar ngising. Ngarep review longsor kok malah ana tai luwak. Pak Kon Bali. Oleh MBG. Kopi ta kita. Iya. Seluas mata memandang kabeh kebun kopi bolo. Kiwatangan kopi bolo. Mandor yo keliling mantau. Mandore mantau. Wong ora duwe. Turn right. Masang. Pokoknya kita berdua jadi tumbal proyek. Kilometer 8,5. Keleren ngombe megap-megap. Ngambil sih. Kita sudah berada di Walang Kabut. Yang ngarep tuh. Wong siji. Kilometer 9 kita sudah sampai di Gili Depok. Nah, iki jenenge Depok tapi kudu Depok Jawa Barat lho. Iku ana pohon sing viral. Pohon Depok. Pohon viral yang ada di Bukit Depok. Nek isuk sono ketheke bolo. Tapi iki kan wis awan. Ketheke kari loro iki mlaku ning ngisor. Ora iso menek. Anjay. Pohon kopi. Pohon kopi. Apik bolo kaya lapangan. Ketok air gawe spot wisata baru iki. Spot wisata Bukit Depok. Depok. Geradakan dalane miring-miring. Lele. Miring-miring bolo. Ana motor ning dalan bolo. Kontake nyantel. Dicolong apa dibalik? Dibalik we yo. Mat balik mat digotong. Saka Depok turun Geradagan. Mungkin kilometer 10 lewat Kali Cilik. Iku Kali Cilik ya coba jenenge tok wong ora ono. Kaline yo ono ding. Kaline cilik. Pokoke seluas mata memandangi kebun kopi kabeh bolo. Kilometer 10 wis lewati Kali Cilik.
Sekarang kita menuju nomor 8. Lah ngapa kok jenenge nomor 8? Aku dhewe ya ora ngerti. Iki menurut wong-wong nakam sih. Dan hile geradakan, tapi makadam cuy. Dengkule iso tremor. Letoy. Fokus merengsek iki. Suarane sepatu ini ngeri. Memandang yang mau dipandang. Setelah melewati perkebunan pinus ke perkebunan kopi iki wis mlebu kawasan milik warga lho, Serano Pinus Tegalan. Kene iki jenenge Sarangan, tapi kudu Sarangan bukan wisata ya, Sarangan Ngalas iki. Kudu Sarangan Jawa Timur. Bareng mudhun Sarangan iki kita terus makadam terus bolo. Wis pokoke makadam sak bosenmu ya ta. Sampai gumoh-gumoh oke. Tekan salam. Salam kudu bumbu. Salam jenengan. Jenengan daerah. Oke, ngene iki terus sih. Wis bolo bar downhill geradakan lewat makadam. Saiki selesai downhill makadam. Tapi jawane sing luwih ngeri. Sithik. Apakah itu bolo? Tak sepil. Kita sudah sampai desa. Iki bolo sing tak maksud. Downhill luwih geradakan. Oh, saya mau di video gini lah. Let's go. Ngetrail di pedesaan. Cing di Gini. mana juga ya. Terus. Terus. Lah kok cilik-cilik medani ya? Aku wis keplengser, Dang. Cilik-cilik. Ya. Ora downhill, ora down mall. Tapi
pedun desa. Alhamdulillah finish bolo. Finish.